Cari pinian. Di padi bolomu iki lho, Di. Kandanono, kandanono. Sini tekat, Di. Halo Pak. Mbak baru sok teko kene. Kati Marius. Cari pinian.
Alhamdulillah mari botol petang atus. Ini loh rokok. Wis ding nang gawek nang ngene cepet mari. Min koreane lho min. Em rekan em. Bintang. Loh. Mau tangane. Yo apa napa-napa wis. Kok njaluk Ijal Gianto. Dijatah sitok wong 8. Oh sitok dang ta? Dijatah sitok dang kok. Ledar gak ngerokok ledar. Duwe ya. Yang kok nek mari macul. Kirimane teko, kirimane teko. Ayo dipura ayo. Lek gila lek kirimane aja gak ngejer. Balan. Gak dikirim sekop blas iki. Iki kiriman kedua. Aku seneng iki. Molene iki lho. Molene cocoran. Nek utak kok tetep. Niku dak. Nggih. Iki sing tola-tola iki kok. Kan kirimane iki kok. Wayang-wayangan. Iki tuwas. Tuwas seleran kan kiriman iki ya apa iki? Ya nek telesan di PM. Lah. Coba. Ya tukang maju tapi nek nutuk. Ini sing banjari ya? Ini sing banjari aku. Ini gue di karet sore. Garet bengi nggih teng karet lah. Garet. Garet.